Rembang. Jejere bintang tamu Nduk Legit. Oh, Genduk Legit. Ya. Coba aja. Selindru songo. Gandengi sindeni sih anak-anak di bawah umur. Oh. Aja rusuh-rusuh tak pelinteng. Kula ora nate rusak, ngerusuh kula kelondrekke kok. Iya, dispoti sing cara lagu anak-anak cah sekolah iki aja. Oke. Siji loro telu ayo. Astane sendekku mirengake Bu Guru menawa ditanggu bapakku lilimo lenggae sing nonton aja padha sembrono munda ora ngasto mikrofon wah sugeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng dalu Pak Sigit. Injih. Sehat, Jeh? Alhamdulillah Nduk Cahayu pandungane sampeyan Bapak sehat walafiat. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nama lengkapnya sinten, Nduk? Nama lengkap kula Legit Mustika Pualam. Legit Mustika Pualam. Pualam. Lho apik, Jo. Kaya ora kaya anakmu. Oh, anakmu ketoke Islami tapi kok elek. Anake Julang ku jenenge Imam Syaiton, Nduk. Imam Saiton. Imam ki pimpinan Syaiton ki demit dadi anake dene pimpinane demit. Sing kedua Jahanam. Nduk Legit, nama panggilan Legit. Nggih, Kelas pinten sakniki, Nduk? kelas gangsal SD. Wah, kelas 5. Nggih. Alamat dalemipun pundi? Alamat dereng kacacat. Daleme pundi daleme? Dalem ibu, dalem Iki ibu sing desa maksudnya. napa sing kutha? Oh, cah cilik omahe loro. Wah. Kowe wis gerang tuwek kok kontrak. Alah kae iki ta kontrak anggere wayah bayar kula ngaleh. Sing desa riyen pundi desane? Sing desa niku nglorok ngrombot tangen nglorok ngrombot tangen sragen. Oh, sragen lor, tangen. Nggih. Apal nek bapak nek tangen. Nggih. Nek sing kutha. Sing kutha Ngarepe soto girin. nggih niku bener niku. Heeh ta. Bener. Nah, Aku yo ndek omah kutha kok nduk ning sor tertek kuwi. kayak kerdusnya ketrak banjir. Nggih, Nduk Legit kelas 5 SD. Nggih, leres. Kalih bapak ibu nggih. Nggih. Bapak ibu pundi nika? Niku. Nah. Anake ayu ibuke biasa. Ibuke ya ayu. Oh nggih ta. Oh alah sing tak sawang malah buyuyune. Nggih, SD pundi Nduk Cahayu? SD Katelan 1 Tangen. Oh, berarti teng desa mrika. Nggih, leres. Kowe nak urip teng desa, Nduk. Ku angger prei iso jalan-jalan, Pak ning kutha wis kaya piknik. Nggih, Ning alun-alun Sragen wis kaya piknik ngono. Nggih, saged jalan-jalan bulang ngeten to. Nggih, leres. Terus mancing ngene. Iya, aduh pintere aja. Ah, ning desa iso mancing nggih. Ane kutha mancing napa? Krikil. Teng Nggih. desa wae. Menika nganu, Pak Handoko, tasakuran tetakan Mas Abi. Mas Abi. Nggih. Salim riyen to, Pak, Pak. Oke. Alah. Kelas 5 Jo, nggih. Lah, Sak jagat ya niki. Bocah kok pintere ngene. Ah, kelas 5 wis ngadi busana kejawen cantik jelita. Ayu nu wedok. Ah iya. Ah la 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 la. Sok gede cita-citane dadi napa, Nduk Legit? Dadi pesinden Wah. utawi penyanyi. Pesinden Bapak. kondang. Amin pangestunipun. Anakku kok beda to Pak Iget sing wedok kaya angger tak takoni. Cita-citane anakmu apa, Jo? Aja nek gede dadi apa, Nduk? Dadi nganten. Oh. Iya ngalah. Oh, dadi pesinden, Nduk. Nek Pesinden. penyanyi niku enten watesi umure. Penyanyi tuwa sithik ora payu. Nggih, nek sinden nganti umur 155 tesih payu. Nggih. Nggon. Nggih. Estu Nduk, apa meneh Dadi nek bintang dalang. tamu. Wah, elah. Dalang angger payu kabeh no sinden opnam wae payu kon mangkat kok, Nduk.
Apa nggih? Oke lah sinden ke kekurangan dalam mangkat kabeh sindene kurang ndak nggih to. Jenengan sok nek wis sekolah pinter dadi waranggono sing jos jis. Ya amin pangestunipun lek julang. Wah, aku dadi like. Salim sekno karo Jolang salim kan Lek. Salim sekno. Salim Lek. Nggih, Lek. Njaluk duwite Lek. Alah, aku dhewe akeh golek kok. Ya lho. Nduk legit ndongake napa karo Mas Abi berdoa. Nggih, kangge Mas Abi panjang yuswa, kata rezekinipun dadi nek lanang solekah po. Soleh. Soleh. Iya, nggih soleh. Jadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, dan semoga bisa mendapatkan bentuk yang baru. Lho. Iki sing ngajari ibuke. Alah. Maksud Ibu nggih presiden napa? Ibu boten ibu perias kalih cucuk lampah. Perias manten. Cucuk nggih, cucuk saged nyucuk lampah Ibu. Nggih, penari. Penari. Ibuke penari. Mbak Kumbian penebang tebu ngono. Penari kok padake penebang tebu. Jenenge karir kok Pak Igit. Nggih. Ben anu, Cuk. Mau nembang napa? Nggih, nembang nggih. Nggih, Nduk. Anu, Nduk. Kowe kok ngerti lek Jolang kok kaya gila-gila wedi ngono napa? Nuwun sewu, Nduk, nek mutah langsung mawon nggih. Ibu asmane sinten? Ora, Ibu asmane sinten? Ibu naminipun Suci. Bu Suci. Nggih. Aku terus kelingan kacaku. Lah nek bapak asmanipun sinten? Agus. Oh, Pak Agus. Oh, alah sing nggih. Oh, alah Agus. Kae lho sing aku jaket coklat iki Oh, bapake. menika bapake to? Nggih. Han. Nek Bu Suci sing ngagem kerudung hitam. Oh, percaya. Jin. Nembang napa kagem Dik Abi mengko Dik Abi Mas Abi yo joget. Nggih, siap. Tapi bowese terus nembang bareng kuwi lagi show bareng bersama Mas Abi sing Siap. tepak. Niki ndangdut riyen bawa napa jineman? Wah. Ya, ngene Iki iki lho. lho paket hemat. Sinden iki tawa ora. Mboten usah bawa mawon nggih Pak Dalang, rata-rata sinden ngono kuwi. Cah bocah ya. Sinden. Jineman sik coba. Jineman riyen nggih. Nggih. Wah. Iki wilih dandan piye to Lek? Lah, coba kritiken lek Jolang dadane piye nduk legit. Piye? Wedane nganggo apa ireng-ireng ya? Iki jane sing tanggo ya make up rendase koyo boyo kok, Nduk. Kaya biawak. Bingung aku, Nduk. Aku jejer bapakmu malah kaya lu, bapakmu kok nggo nyambik. Mumet tau. Wis ora apa-apa, wong dandane wis tuwa ya ngono kuwi. Awakmu somben nek wis saya Penting gedhe. sehat ya Lek. Nggih, kaya ana wong ganteng ora sehat ya moh katokan kok, Nduk. Oh iya ya. Elek sing penting sehat. Sehat. Niki nderek ajaran nggih, Pak. Siap. Jineman menapa, Nduk? Jineman apa ya? Oh, waduh. Iya, ngene iki lho. Apa ya? Kudu tak ciwele pipine ibuke. Pipine anake. Alah mbok cangkem. Aku wis mbah harus heran aku. Lah kaya jenenge bocah ngapunten lho, Nduk. Terae angger ndas boyo ngeten iki kok, Nduk. Bingung kula, Nduk. Yo ya Allah. Gusti. Niki nyupi Mendes nggih? Mendes. Oke. Karya Ibu Hajah Supatmi. Nggih, leres. Sing ngajari sinten? Sing ngajari Pak De Bagong Kendang. Oh, alah Pak E Pandu. Nggih, leres. Oh, besane Bu Eni. Niku. Yo alah, malah dulurku dhewe. Bu Eni niku ibuke Mbak Maya. Oh nggih. Sugeng dalu Bu Eni. Derek ajar nggih. Sampai nek gede persis Bu Eni jenengan ya. Pinter. Ning nong nyon apa menyuron Nduk larse? Kaya apa ya? Songo. Nggih. Karya Ibu Hajah Supatmi.
Sepinten, Mbah? Oh, Mbah. Kok ya pirsa lho Pak Igit nek sing linting iki ya Mbah Kung. Iya, alah. Neng neng nong nong. Ya. Nah, ini semonten kira nggih. Kan Kian des luwes yen sinawang. waduh. Selai ai ai Oke ya. akarya sangaseme sripat sripit tindake marati ayu terus sing ati janji ora balen jati Balungan. Lam ciro. Lam ciro. Sung. Iki dadi sinemane komplit ana senggakane sengkur terus ana genjlengane balungan. nggih Tujune aku kok wis latihan mendes 3 sasi jonggo bintang tamu men. Lah nggih. Tanggoku kae kok ya wah nduk ngeten jenengan iki. Tenan ke tanggoku nyanyi Garuda Pancasila wae salah terus. Priye salah piye? Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju ora entek-entek. Karo priban saku. Kayak jenengan iso tatas titis tetes artikulasinya jelas. nggih pangestunipun tesih ajaran nggih Pak Nam ciro Nggih, loro. Sung. Tesih ajaran nggih. nggih Suanji lho. Monggo Nduk. Selancar kuning ngemu giring Heeh. Pindah masih nang ngeling. Sing kewat lho. Wah, aku roh kok utuhku ngantek pegel. Ayo Nduk. Kewasien ngandika lawas jiwate yen ngalire ranguwati mencotake sapa wae Nong nong neng kempul. Ayu. ayu-ayu Oh ya ayu. Beten kotek moro-moro tutuk kuwi. Ora. Ning Rio manutya. Ayu ayu Karo melangkah ketok manis. Nodya kudu Asik. bisa bedake kecelan Allah Muladin awas padha aja lali mring bebaya rayu Murid Pak Bagong apik. Sik. Pak Bagong ngajari anake, mboke melu latihan bisa. Nggih, nggih. Bu Suci ya iso. Oh, Bu Suci niku nek mares PKK yo apal. apa Apal mares PKK ya apal. Masa? Lho, nggih. Ande terhede. mentes kenis Oke.
Dul endah bregase sinangling kapribadene ibu yen jamba lahir Aplaus tepuk tangan kagem nduk legi. Matur nuwun. Cuwilik no pinter Jaya. Oke ya, pancen bakati dari orang tua. Nggih. Iki mau ya wis diweling dikek duraf lagon saka Mbah Uti. Nggih. Lauti. Nggih. Nyuwun ngapunten kanthi sangat saking kagem syukur keraning rat ya. Dalem nyuwun gending. Oh nggih. Menika nggo ngeling-eling nalika tetakipun Pak Lurah. Zaman biyen Pak Mbah Lurah tetak, heeh. Apa meneh? Apotek Pak Igit. Oh, apotek ya. Meni wonten selendang biru. Sapu tangan aja digundeli, aja dipleroki. Oh, nggih. Jo lamis ya ning tawang. Loro asmara. Oh, zaman biyen ana lagu Loro Asmara, Pak. Sanesipun monggo kersa Pak Dalang. Nggih. Mangke wonten pembukaan Gambyong. Oh, kon nari Gambyong. Wes Maradana uler kambang kudu manggung udo nyongklang. Sanesipun monggo Pak Dalang. Saking kula Bunda. Oh, Mbak Uti. Oh nggih, iku gara-gara. Iki sing tetak Dik Abi. Bengi iki nyeneng-nyenengke sing tetak. Ngaten. Yo pinter nari, pinter main biola. Nggih to Pak Igit. Oh. Sing tetak kan munggah sik Dik Abi. Ya main biola, main biola. Main biola apa joget sik, apa cakilan sik bebas. Bebas yuk. Biola riyen apa cakilan monggo bebas. Napa Dik Abi pengen joget sik napa biola? Oh biola. Wah. Wah, iki sing latih Jumari. Aku biyen tau dilatih Jumari. Ora dadi lah. Oh biola, biola itu kecil. Pinter sing sunat pinter biola, pinter joget, iso suluk, iso ndalang. Nggih, Aku duwe bocah sitok kok pinter bodoni. Sapa? Anakmu kae. Ayo. Nggih. Melihat suasana malam hari ini bagaimana Nduk Legit? Suasana wonten Tuban. Ya seneng lho Pak. Niki kaya apa jenenge ngono kae? Konser. Kayak konser ini kayak seperti lautan manusia ngeten lho Pak. Waduh, manusia kaya laut ya aku boyone neh ya. Tegese anu jo wonge piyayine sing rawuh ki akeh. Oh, Nggih leres. Oh, nek ning Ngono lho Dek, kok gak ndang reti-reti ngono lho. Walah mbokmu yo galak to nduk jebule ya. kok iso nitik Bu Susi galak. Lah nggih wong Dik Legit iki ya piyayine anjen teges, mamae ya mesti teges. Lah nggih no, lah nek aku nakal ciwel ya ora apa-apa. Ngene iki lho ngene iki. Kepengin jiwit pipine wae. Wah, iki rene api. Mriki. Nah, kayak nganggo mic sih, jak kan. Sik mriki. Mic-nya di mana mic-nya? Wis ana sepule. Pun nggih Mas. Oke, siap. Di Abi, takoni Jo, bagaimana perasaannya setelah sunat? Loro apa ora pas sunat? Sugeng dalu. Nggih, napa? Pripun sunat keri mboten? Mboten keri tapi nyelekit. Weh, ora keri tapi nyelekit Pak Igit. Kayak dicokot semut. Nggih. Teng ngaten nggih. Biola ini mau membawakan lagu yang berjudul Tanah Air Sami Tanjung Perak. Wow, kendi judulnya Pak Igit. Kok iso kendi? Tanah air. Oh ya tunggale tresno kendi. Nggih. Nek sing gender tresno kenci. Ayo. Ya. Ini tanah Kertu, air, malah. tanah air yang itu. Ya, pakai biola. Oke, siap. Dimulai. Muga-muga nek larase pas karo gamelan dibarengi. Nanti gamelannya menyusul Pak Igit. Ya, coba. Sepira nganane. Sing nembang Mbak Legit ya. Oke. Siap. Mbak Legit agak ke sana nanti keculek. Ya. Keculek juga sapa. Tuh. Garap ketawa.
Tepuk tangan. Terima kasih. Sing ngebas kleru teng nang guyu ditutupi. Iya, Nutupi iya. base ora nutupi lambene. Masih salah base tutupi kok nggon ngarepe nggih Pak Igit. Lagu yang kedua apa, Mak? Oh, Tanjung Perak. Emang Tanjung bisa pakai biola? Bisa? Yakin? Oke, coba. Oh ya, stop. Ya, delay. Oke, pemirsa. Semono larse slendro apa belok iki, Pak? Slendro Pak Igit No, ya. ono Iya. cocok, Gus. Oke ya. Oh iya. Ya. Oke. Siap. 1, 2, 3. Mulai. Hebat. Tanjung Perak. Siapa suka boleh ikut bawa gitarku. Sindajikan melu nembang meja. Sudah. Aplaus di adik sing biola. Luar biasa. Untuk yang selanjutnya masih ada lagi? Oh iso joget Oh, padahal. sakit toh? Suloke iso. Pun kenging tinggi joget niki. Oke, gini saya kembalikan dulu biar oke. Ah. Oh iya. Wow. Niki kakake nggih. Bapake kok kakake. Yalah. Piye to lek piye? Bondok mripatku ketutupan untu kok, Nduk. Nggih. Belajar biola sendiri apa diajarin? Wah. Iya. Piye to piye Wes ditakon? wes wani nggodho aku Belajar meneng, biola sendiri atau diajarin di Jambi? Nganggo mikir. Diajarin Wah. Sinten sing ngajari? Pak Guntur. Cie, tanya lagi Mbak Leki, tanyakan lagi. Aku bingung nakonnya apa. Belajarnya berapa hari? 1 minggu sekali. Cie, lah. Walah aku iki kenalan dong sama salaman dulu Iki wis dong. tau nama, wis tau kenalan kok. Iki panggung. Jadi si Iya, syuting iya, nanti iya. untuk dilihat ke depannya pernah kenalan. Coba kenalan Salim dulu. Ayo Salim, namaku Legit, yang ini namanya siapa gitu ya. 1, 2, 3, ayo salaman, ayo latihan wis Joko kudu kendel, ayo salaman. Kelas berapa? 4. Kelas Oh, 4 SD. empat. Tuwe aku kok yo. Oh, tuwek. kembar. Ayo salaman, namaku Legit, ngono ya. Salaman.
Lah iku karo kancane sekolah kok yo isin ndak boleh lho. Silaturahmi itu penting. Ayo salaman. Aja diciek-ciek Ora wong. Aja ciek-ciekke lho. Aja, walah. Ayo matanya ditutup semua. Ayo salaman. Biar menjadi saudara sayang. Coba salaman dulu ya. Namaku Legit. Ya. Aduh, ya sate. Yo alah ya wis nek isin ya wis. Ya wong mau ape salaman sing kene isin tekeri to kok dicekeli. Lah nggih. Abi iki isinan. Oh, nggih. Abi iki sing ditiru aku, mergo aku ya isinan. Aku nek kenalan karo cah wedok ini ora wani ngene tok. Aku ngene tok. Enak ngene. Ya lah. Nek wis kenal lagi ngene. Urung kenal ngene tok. Terus ini selanjutnya masih ada mau nari sayang. Iya. Mau nari apa? Serampat. Serampat. Iya. Serapat. Nggih. Serampat 12. Ah, Kuwi kalau- serampang. Kalau wau cecolo ngaten Pak Igit. Pripun? Pak Lurah Nom sak badane di abdi menika nyerapat. Pak Lurah Nom badhe Minggah. derek minggah. Oke, cocok. Oke. Kita arep besok tayub. Dika menika mangga. Ayo. Terang tung tong, monggo Serangga. Bu Yuyun Sumirah, vokalis tunggal. Legit joget apa tembak? Ikut joget mawon. Oh joget, oke. Cakil. Tepuk tangan. Aduh, ganteng-ganteng kok pengen jadi cakil, aku sing elek wae kepengin dadi Janaka kaya. Nggih, luar biasa. Oke. Menika Pak D Lurah Nom badhe minggah sekedap Pak Igit. Oh nggih. Nggih, kalau monggo Pak Lurah Nom. Neng nong petara mana ya saya? Ya.
Pengumuman saking panitia sedekah bumi makam Kerapiak. Sinambi nenggo Kalurah Non. Kalurah Nom, monggo. Ngaturi pirsa kagem sedaya warga masyarakat Desa Prambon Tergayang dipun aturi rawuh benjing dinten Jemuah Wage malam Setu Kliwon tanggal 26 Juni. Acara pengajian umum sedekah bumi makam Kerapiak pembicara Kyai Haji Tugiono Basori Magetan. Bintang tamu Cak Komet CS. Kira apa ngandani malah ning raiku ngidu Pak iki. Bagi aja sebrono. Piye kaya? Pripun monggo? Nyun dawuh. Badhe anu diwiwiti saking pundi monggo? Oh nggih. Oh alah. Anu nduk golek posisi, golek posisi, golek posisi. Ayo golek posisi, golek posisi. Muga-muga nyandak, muga-muga nyandak. Muga-muga nyandak ya nduk ya. Muga-muga nyandak. Muga-muga nyandak. Monggo-monggo tekan kene ya nduk. Entek. Oh alah alah alah. Matur nuwun. Oh alah alah. Bosok nasibku iki. Oh alah alah. Lah bapak. Kelewatan dagel mboten usah mawon nggih. Halah jenengan iku mosok padha kancane. Nggih sembah nuwun sembah nuwun. Sembah nuwun sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Pak Yo. sampeyan Anu nduk nggonmu ra ketara lah iki ketara e. ndak pripun e? Gek kono-kono abang-abang aku 20. Lah aku malah 100 ngono kok. Oh iya, wah mripate ketutupan untu. Nggih nggih nggih. Mas Abi wau angsal. Nggih. Coba ndelok. Wah, akeh awakmu tambah siji aku wah. Aja. Nggih nggo sangu. Jangan sering jajan Dita. Tabung. Oh, oke Dita. Mbah. Ditambal tabung. Nggih, ditabung. Sok ben nek wis gedhe pinter bar kuliah kira-kira pengen cita-cita menjadi apa? Urung roh. Oh, nggih pun sak dadine nggih. Nggih. Sak dadine cita-cita nek genduk legi terus karuan sok ben di samping menjadi waranggana kondang bisa Amin, untuk Bang, karir istri yang pun. lainnya. Terima kasih. Ibu penari sok ben awakmu penerbang nggih. Oke. Piye to lek piye? Pramugari kan boleh tono. Iya. Iya. Kalau bapak profesinya apa sayang? Bapak pengacara. Wow, keren. Pengacara. Ini Julang dibelani Pak. Kula belani Pak. Kula wingin ndok MBK tak irisi Pak. Iya. Coba nduk lagi dikancani karo sinden-sinden. Nggih, sinten sing Niki kepareng? request-e Mbak Dok nika. Nggih. Niki Selendang Biru. Wow, lagu lama. Lagu lama. Nggih karo nggo spote Mbak Eni barang. Ngendikane nika Selendang Biru pas nyunatke bapake Mas Abi. Mas Abi. Nggih, Mas Abi. Selendang Nika enten Biru. Selendang Biru. Oke. Kepareng Kepareng. jumeneng Mbak Eni mriki karo nembang nggih. Oh, Dek Legit sepuh. Ayo. Lah kayak Pak Lurah sepuh, Pak Lurah nom, Dek Legit nom nggih Bu. Anu Dek Legit sepuh. Ayo, Dek. Ngene nek. Kedap tasma aku nyawang selendang biru. Sing iki Bareng jejer legit wis masa dhuwur legit karo Mbak Eni. Aduh iki. Nek ngapunten lho Pak Ikit.
Pripun? Niki saking legine dadi legit. Lah nek Mbak Eni? Ha iki wis kan kakeane dadi mondo-mondo. Mbak Eni. Nano. Anye selendang biru hamung ngenai hati nora tekan batin setiamu Selendang tatapan janjimu Suwuk. selendang biru Lagu lawas ning Mas penak dirungokke nggih Mbak Eni. Selamat malam sugeng dalu Mbak Eni menika tetakane Dik Abi ndongake napa dhateng Dik Abi. Nggih, mugi-mugi Dik Abi saged dadi putra ingkang piguna, saged njunjung asmane tiyang sepuh. Amin. Amin. Nah, niku sembah nuwun dalu menika kepareng rawuh Pak Edi Susanto DPR fraksi Golkar. Pak Didik Purwanto menika Pak Asisten Bupati Tuban. Oh, asistene Mas Lindra. Nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Kula dikantuk salam saking Bu Anamu Amanah. Nggih. Bu Farida barang oh nggih. Sembah nuwun iki layang sekedap Mbak ini tak maca nggih. Saking Pak Karmidin. Pak sinten Pak Karmidin? Pak Karmidin. Nyuwun lagu Sapi Gunung. Sapi Gunung Pak Sapi. Karmidin. Kok sapi? Nek ora percaya waca iki. Piyaine sing ndi ta? Oh nggih. Oh alah. Sapi Gunung. Sapi gunung. Ngono ku lho nek mulane jenenge dokter sunat takon nganggo gambar sing ora iso maca lan nulis kan roh ngono. Saking Pak Andik Soko nyuwun campur sari. Oh nggih, aja lames. Wah, nggih iki sing ana lagune. Assalamualaikum saking Paguyuban aja sembrono sendang klumpit. Weh, nggih mengki nyuwun eling-eling. Wah nggih, salam paras sembah nuwun. Wah, layange akeh Jo iki. Oh nggih. Nggih. Iki uga request saking Mbah Dok ya akeh banget. Wala Mbah Dok wis kaya judul kaset no Pak iki. Riet ngoten. Mbak Eni nyawang nduk legit pripun Nduk Eni? Aduh, eling terus eling putuku aku. Iya. Eling nduk Janes aku. Alah. Wah, kono dik legit pertumbuhane munggah awakmu pertumbuhane. Lah piye lho aku wis disedot cah telu lho. Lah iya. Sampean bareng melok nyedot ngono. Papat sak jolan. Lah iya. Bek yo pertumbuhan kok ngiwonengen. Ngiwonengen piye? Ngiwonengen piye? Ambu. Ora apa-apa aku ambu le sampean modote ming lambe tok. Lho aku kan pertumbuhan padha ae ning gone Didiwi. Dewe-dewe. Eni badhe nembang napa? Iki bareng karo nduk legit. Anak Nembang anak iku. Ayo. Itu nih. Ayo. Enggak bareng Mbak Legit sudah nembang. Eni mau nembang apa? Nembang Lindri. Oh iya. Nduk Eni kelas pinten, Nduk? TK. Alah. TK besar. Alah. TK besar. Ya. Iya, bosok gurune. Ayo, TK besar nggih. Besar sekali. Iya. Niki mau mriki numpak napa Nduk Eni? Numpak sepeda. Tapi sepedaku beni ndembes. Terus dikompok. Sing dikompo piye? Oleh ngompo piye? Oh, ngono sing ngompo Bane wedok. dikompok. Ya dikompo. Cus. Bledos tane. Nggih. Badhe nembang napa Dek Eni ayo. Niki request terbanyak kalau mau ben nembang wong loro kalau mau podang kuning. Nganggo pelo mboten. Aja kok pelo.
Oh, alah. Nah, sabar nggih Mbak Legit, Nggih. nembe TK besar. Iya, Nek iki nggak TK apa-apa. kecil ora sedeng nggih. Nggih. Nggih, sabar nggih. Dik ini TK besar. TK besar. Ya. Kamu kelas berapa? Wah, kula niki pun bangka. Ki mbiyen kepala sekolah dipecat dadi tukang kebon dipecat. Akhirnya malah tukang luyur. Nggih. Dibawani sak baris Mbak Eni sak baris nduk legi. Napa nika? Podang kuning Podang kalau. kuning. Kok kita nek capek. Ora. Ini capek gunung kok. Iya akeh sing podang. Niki genduk legit riyen apa? Mbak Eni sih. Oh, Mbak Aku Eni. Siap. Nduk Eni sih. Iya, adik Eni dulu nggih. Kenalan dulu dong. Ayo sama temennya Sama kenalan. Ya. Kenalan. Kenalin adik Eni. Udah. Aku kakak Regit. Iya. Alah. Wah. Kita nanti main bareng ya. Iya main pasal-pasalan ya. Iya. Pasal 1, pasal 2. Yo. Yo. Nanti di ini dibacok ya. Iya dibantu aja. Aduh. Engko sak lagu iki mun didhawuh saka Pak Andoko rombongan Pak Didik mengki minggah panggung. Oh, nggih. Nadyan wujud. Ayo Mbak Eni. Nadyan wujud temung peksi. Biasa nek suara Mbak Eni biasa. Sing ora biasa nduk legit coba Mbak. Suarane kaya cah dewasa, nggih. Genduk legit. Ya pancen tuwek kok Mbak Eni. Iya toh. Ayo saiki genduk legit nggih. Apa iki lanjutane? Lanjutane to. Enggak. Nggih. Hayalah sholat. Halah. Wong lagi Anu ngiling-ngiling kok kok. mengganggu Nek lho. dindingan yo. Agawe nggih. Nggih. Gawe. Agawe ta line berantak. Apik legit ndanduk nduk. Kae pahit kae suarane. Iki mondo-mondo. Nggih boten ngono lho Pak. Piye? Nggih lah. Nggih boten ngoten lho Pak. Lah piye to, Nduk? Belno nduk. Gantosan nggih Pak. Iya. Nggih. Oh, Ayo Dek Eni. Iya. Lah telek. Bener tua. Aku jadi malu. Ayo, enggak ayo adik ayo. Adik ala. Tang gindeng tang gindeng. Tang gindeng tang. Adik nggih ya. Adik ayo tak godhog ayo. Sindan yang padake pohong. Iya. Ayo Mbak. Halus manis nengsem make Genduk di lapi genduk di lho alah alamat. Kan ngelapi nggih. Iya STK kok. STK kok ajeng pipis nggih, ajeng pipis. Nggih. Ayo ora pareng. Ayo ora pareng ku pipis ning gone dalan sepur kaya wingi, nggih. Ora pareng begagahe ke Kamban, nggih. Yo. Gede ayo. Oke dadi gurune kaya pantes. Etoke Mbak Eni karo Nduk Legit murite. Kowe gurune aja. Nggih. Bar adik Eni terus dik Legit. Nggih. Ya. Wes suwe. Si podang Dik Legit malih mawon nggih suarane niki mun kaya politron nggih.
Kok iso kaya politer piye? Abrek-abrek ora kuwi. Politron. Lah napa to? Lah politron mbok untiri terus kok. Lah ya potensiomu rusak kok, Bu. Ayo genduk legit. Nggih. Neno. Lah Dek ini mboten. Dek ini pun kemeringet nggih, sedhela Nggih, kasrak nggih, mateng nggih. Nggih. Tutuk ngendi iki? Ibu. Ibu bunga henga diku Sik iki ana apa nek iki? Apa? Ana apa, Pak? Lah aku yo nganti wedi usah. Tak kira macan metu. Lah iya, mosok nek bingung aku. Oh, alah. Alah yo, alah. Nanonaning. nyanding bisa dadi Oke, niki nggih wonten request caping gunung barang. Dadi ki podang kuning munggahe medune caping gunung. Caping gunung. Oh, ya. Nggih, nggih. Saking Pak Karmidin. Iya. Pak Karmidin menika salah satu pengusaha. Pengusaha apa? Pengusaha nyuwun lagu Pak Git. Heeh. Coba digarap tayub Tuban Jo. Oh, ngaten. Sukane kene jar tayupan Karniati. Wah. Weh alah Wantika. Oh. Barse. Apal sampean? Aku kok, Mbak. Alon-alon nggih, Dik nggih. Genduk ati-ati nggih, tayub jajali tayuban nggih. Nganggo halo ngono Mbak ini nek cara kene kan pajake adoh dadi Iya. sindir jenenge Jo. Oh, ngaten. Nggih, halo. Podang kuning, caping gunung. Ayo. Halo. Asik. Podang kuning, caping gunung. Buka punang Dados, Mas. Mas. Ayo. Wis kaya gandrung esti lawas. Mbak Eni. Awan ning omah
luar biasa. Matur nuwun nduk legit karo Mbak Nggih Eni. sami-sami Pak Iku cara Sigit. tayub Tuban. Tuban iki alus ya, nek Sragenan kan rada sigrak, nek mriki alus ngoten ya. Nggih. Suarane apik iso menyesuaikan. Oh, Jak tidak itu saja. apa saja, Dok? Aku punya talenta dari diri aku gitu loh Pak. Iya. Mau lihat? Iya, apa itu? Mas boleh dikasih palaran? Oke. Ah, selindra atau pelak, Git? Manut penting palaran ngeten. Oh, lah itu sinden ya. Sinden tawa iki arang-arang lho Pak Igit nggih. Nek awake dhewe ora iso pogek rapiye ngono yo. Weh. Mas saged palaran nggih. Nah, tujune wis latihan angger jemuah. Palarane napa? Palarane napa? Boten ngertos, Mboten kertas. Oh. sing ngangken ibu. Halah. Wis, ngene caramu to. Nggih. Mbah Putri kalau wau ingkang nyuwun. Mbah Putri nyuwun palaran napa? Palaran. Oh. Palaran apa? Oke. Apa? Bajing loncat. Iki sik, iku kudu sing nari sik to. Kandhani kok sing lakoni wae iki sik kok senengane ngakon-ngakon nggih to, Nduk. Lah iya to. Ya ngose iki durung Ibu. Ambuh, trai buke. Nggih. Jan buke. Senengane kok. Niki Wong ngene tanganku iki, iya. bisa muter loh Pak. Oh, masuk tangan bisa muter? Iya. Piye? Mau lihat? Iya, coba saya ingin lihat. Coba tangannya. Oh, iso sulapan ngono, Satu, terus pelan-pelan. Heeh. Dua, set. Delok, Oke. delok. Ini kesang ya? Heeh. Kesang ya. Oh iya. Set. Diputer. Trek. Wow. Wow. Wah. Wah. Wih, iso ngono. Walah. Ayo kowe Jo. Ah, jadi tepuk tangan untuk Legit. Nggih. Dekne ayo aja kalah karo Legit. Kalau gendok legit mah tangan yang muter, kalau gue mah gigi yang muter. Ya ndak to wong kene balung nom kok Pak Igit. Kula riyen bisa muter-muter ngoten niku. Glimbung ngoten niku. Ya. Muter-muter. Iya, itu suatu keahlian yang luar biasa. Nggih. Heeh. Nganu niki anu Pak Didik Purwanto saking asisten Pak Bupati kersane Pak Ndoko minggah ngoten nggih Pak. Nggih. Kali sinten Pak Igit? Monggo kalih Pak Edi nggih monggo ngoten. Nggih, ngaten. Oh, saking pariwisata. Oh, Dinas pariwisata. Nggih, Pak nggih. Didik. Monggo Pak Diji. Sementara